Saiki iki gilirane genduk Niken Salindri. Nanging apa? Saurunge tak aturi jumeneng. Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu heeh. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Heeh. Engko pas ndangdute nduk niken diaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya, Yung. Ana bawane Sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba men dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya, ya coba. Karo lenggase wenduk kan. Oh, ngono ya ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh ngono. Orek-orek kok digawe lagu. Wah iya ya coba Sinom Pelok. Oh ngono ya. Ya nduk kan. Kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya. Oh ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Heeh, iya nduk. Coba. Wah, suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang nedeng nandang kasmaran. Terus lanang wedok wis nyawiji jalu kuwi lanang, estri kuwi wedok. Oh ya lanang wedok wis nyawiji. Terus Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus kutha Klaten lan bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Wah ya, terus kaprah si nebet arni. saya cetha Arni. Wah ngono terus Samya samya mesem lan gumu itu tegese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu. Bengi iki siap karpet nggih gulung-gulung. Terus tan kabendung ing rasa rasane wis ora kena bintung. Ya. Dadya kateras nan
Dadi katresnan sejati. Ya, terus Moga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng terus tansah wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? sampun Pak Nggo sapa? damel kula kali Mas Ardi to Lah iya. Wis ngaku dhewe. kalih kalih Pak Dodo Kok iso? nenten widodone kok Oh iya pidodo sing sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke ndangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Ayo, Nduk, jumeneng, Nduk. Nduk. nggih Pak Sehat ya, No? alhamdulillah pangestune Pak Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. nggih napa Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. bungae nggih amargi ditanggap to Pak ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini terutama buat kedua temanten terus saged kepanggih kalian panjenengan malih kalian Krudwijo Laras Indonesia sampun Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kowe ning kono lho ngantian. oh iya terima kasih mau foto Iya. sekarang boleh Monggo mau foto Mbak Manten. udah bawa dompet belum Loh, dompet nggo apa? saiki ngene Pak Ngapa? konsepe lek share foto ki bayar 50.000 Pak setan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, ayo lo. Nggih monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Heeh, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin ya Allah, amin. Lah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh. Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti Nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya lah. Pak Gianto Pitik, ngerti ra? Pak Gianto Pitik. Pitik. Mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau di punyaku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa?
Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, bisa ya, Pak, berarti. Heeh, Kan ya. padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gede jagal. Jagal. Lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, Iya. so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Nggih, Mbak niki Niken. Mbak manten sama Mas manten namanya siapa? Mbak manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Ivan. Irfan, nggih. Mungkin Mbak mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak ya. Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Nggih. Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Dah nggih. Heeh, iya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu bae kowe wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu apa itu, jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Ora kaget Mbak Nadia ngomong. takono Ya, siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Mandan siap Sampeyan nganaki? siap ora? Ngebojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja, sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kowe anak rezeki ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Katon mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Oh, Niki adek. niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rapi. Oh, SMP to? SMP to? Masalah. Oh, sampean Masalah. ke SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene ya, Hei. metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede mana? Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul Allah. betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok mbek nek rabi. Ditungakne bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane. Nggih, Pak nggih. Insya Allah Gus gendeng. Bos, amargi almun ning gontor. Wo, Pangapunten. nanggapi Gus gendeng. Insya Allah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Alah anu to gontor to. Nggih siap. Oh, nggih, siap. Nggih, Gus gendeng kalih Niken nggih, Pak nggih. Nggih, Nah. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangko to, nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo Monggo foto foto riyen, sesarengan. foto Ya. Foto sesarengan. riyen. Ibu ora di mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Intingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dhumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dhumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing ngangkuan. Lek melingket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih, Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus, Pak.
Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niki mau udane rata lho, Pak. Udan kayak disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki, Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mongko wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tua loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, Heeh. Masa ora paham tak ketang dasmu Sini yo paham, Pak, tapi yo piye ngono ae. Saja kaya ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Gianto. Heeh, ya, heeh. Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Heeh, amin, amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu wis sayange ki ditumplak nang putu timbang ning anake. Sok nek sama nek tuwek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi, sok ben. Sok ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Nggih, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing halus, Pak? Sing rancak, wong wis kampursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Request bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ra apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, ya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong. Kontang. Ya. Ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Lintune mawon. Ya, Napa lintune nggih? apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Ya langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Yuk. Boleh. Wong Ya mau sudah. awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong, rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak sair. Dodo. Ah. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Nduk Ken, Dalam, Pak. iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Ah, niki to, Pak. Oh saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh ngono iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Lah, mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok.
hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mesti arep takon. Oh, ngono. Ayo disepati musik, Mas. Mas. Yo, Janakane duwe Jelaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken lawan Mas Ardi. Oh, ngono. Iya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya. Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jago ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwampuk cangkemmu doan kowe kalau. Kowe do karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telek. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Halo gone Pak, kurang. Pak mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Oh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Masa yo langsung nyuwono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Iya ngerti. Apa sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik, tak omong sik. Aku tak omong sik, ngene lho. Momen das golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah mangan. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mung gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane Dewi Jelaras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangen to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Jal, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DL ini iki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu.
Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Nyeluke ibu ini kan mamah lho. Lah, Mbak Nikan kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamamu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali niken pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya. Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya. Kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? wes ku ya, ngono ya. Ngono ya. Ya. Kita juga ATM. ATM ya, Pak? ATN Adik tapi nesunan. Wah iya. Ngoten suwae. Iya. Nah. Matur ki apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok nggo kowe cah loro kok. Mung tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratujaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki. Apa tujuane cilik-cilik cerit iki? Iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Heeh, ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi kini kan nyo. Nah, iki tampa. Heeh, wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratujaya yang ada di Hong Kong. Nah, Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratujaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. Den Haag, yang ada di Hong Kong. Di Belanda, Den Haag, Belanda. Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, kok. lho niki pun makaping-kaping ya, Pak. Sing Oh paring iya. kula. Ya. Ya saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Puspitanala. Iya. Lho kowe Ardi apa Puspitanala? Apa di? Wow. Dereng iki Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Nggih niku mboten Wijaya, napa-napa. Kusuma Wijaya. Ya, Kusuma Wijaya. Pak. Ah ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh, awak dhewe pacaran Mas. Ya toh? Tok maneh dhewe pacaran ya toh. Terus mari ngono ade rabi terus duwe anak anake legit ngono. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh, Kusuma terus Wijaya. orang-orang kok rabi terus Heeh. duwe anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampilne Ya, heeh. Ning wajahe yo member awakmu kok wajahe legit ki yo. Rupane iki lho. Oh
nggih, Menterawan. mirip gitu, Pak. Mirip. Mirip. Nah. nggih. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Ya. Lunging mekar lan seni bos pita ing Taman Sari. Ya sing mesra no, pacaran kok ora mesra no. Kalawan mulane dadari. Asoy. Pacaran sudah selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mama Papa lo apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kale? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik kok, Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini Papa Bukan sama anaknya bareng Mama. loh. Mama mau bikin cucu. Jadi dia orang metu. Oh, Mimi cucu. Ini Mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah, lihat. Tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek selotite. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimenengke kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki kambek Iya, anake? papamu rada soalnya, Nak. Heeh, ya kurane ya. Wong Papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kok. Iki umpamane Pak. Umpama iya ya. Kok, Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Ki ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya Apa? gimana mama? gawene piye? Lah piye kok lali aku Iki ya. piye to ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Heeh, bawa engko ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya, ya. Aduh. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng nduk legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu
lho kakek. Oh kakek Iya iya. toh kakek. Oh wis tuwek men to ya awakku. Hah. Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah Mbak? Mamah niken. Mas Bandi enek lah Mas Bandi. Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama? Iya sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayung. lelampahan kangka wuri piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Iya ora apa-apa bener kuwi bener. Yayung. Tulus. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso toh? Iso. Iya lah anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won dekne kopi apa teh? Teh wae teh. Ae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru wae. Malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake dan dikendangi. Ya, Anake kendangi. dadi kendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen liwat. Lah pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Yen liwat aku kelingan aku bakai biyen tak geleret Wah. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semerep. Iya. Cadadan sajroning ati datang luntur Dangdune Mas Ardi.
marem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya senggo sampeyan kok. Iya, bisa ngene sih. Aja sampeyan ngono dilek nyeluk ki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah Peyan. enak to Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih tok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa Pak? Rindunya hatiku. Nah. Adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Ngono to. Loh, buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak kerdus ini, main Elek tapi ora estetik. iki klo Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak kerduse. Alah. Masa wi antene sak kerduse ya ayo. Nah, ngono lho. Ini kan pun dicabut ini. Ah. Kaya Rindunya hatiku padamu kasih, jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Aku Ya to, tidak Pak. sampean tiba. ya jarono to. Kasihku, sayangku. Aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Jenenge ngono, Langsung angkat ya tangan. Allah. Terus Tapi terang. padha karo ngelokne aku ngece aku lemu iki. Yo ora Ya ben lemu. rada-rada piye ngono lho suasanane. Enggak tiba nyeprot mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Ya. Sudah. Sudah. Dibaca sih. Ah, Apa? dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Nah, aku sampean kirim nomor rekening wae. Peyan. Engko peyan gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Iya, iya. Gampang. Iya. Angko disambung kon gara-gara ya kan jadi engko arep tak duelke antarane Niken karo Gendo Legit wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekile ning nggo jaipong, heeh. Oh iya, ngesake dawuh. Perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bacute. Oh, ngono. Engko seneng-seneng iso dituking nggon wanci gara-gara. Nah, ya. Ya lho, sawangan mendung mentiung kaya gawe payung, Nduk.